riyen sampean foto-foto utawa ngarung ngajengan nika le. Nggih, riyen sampean. Nggih. Pun dimulai Bu. Udah mulai. Ya pun. Wis iki. Jadi kita diajak Bu Yuni guys ke tempatnya Mas Slamet. Mas Slamet Sama Mbak Kani. Mbak Kani. Oh, kali Ibu Kani. Mbak Kani. Mbak belum Mbak masih muda belum belum nikah kok. Mbak Kani. Adik kakak? Enggak. Oh, boten enggak, Mbak. Terus kanune? Kula tantene Slamet. Oh, tantene Mas Slamet. Niki kali ibuke niku kakak adik. Oh, saudara. Kakak adik. Mas Slamet iki ponakane Terus misan. misanan no. Nggih, misanan. Misanan. Nggih sami yatim piatu. Yatim piatu semua, Mbak Bapak Jess. ibu mboten enten sak. Ini bapak ibu ya wis gak. Nggih mboten enten sederek. Dados Tunggal. Sing niku di kalih Bu Mantri sing paling maem Bu Mantri. Berarti tinggal kali ibu nggih. Masyaallah. Iki cara mana ya piye, Mbak? Boleh. Bapak ibu kan wis kabudut, iki yo bapak ibu ya wis Bapak ibu pun kepundhut. Ibu anu apa? Adike antara bapak ibuke Mas Slamet. Oh, adike ibuke Mas Slamet, bulike. Oh, bulike. Nggih. Nek sing sebelah niku kalih Bu Mantri niku misanan. Misanan. Nggih. Jadi kesini mau Menyampaikan ini titipan sama Mbak Indah. Mbak Indah makan tak ceritani, Nduk, jarene awakem wingi kan ibu kongkon golekno informasi sing anak yatim piatu. Nggih. Ten Mboten salah sampean Nggih. mari diangkat. Nggih, matur suwun nggih Bu Nggih. sampun diizinke mriki. Nggih. Matur Allah suwun. sing izinke nggih. nggih. Iki anu saka gone Mbak Indah ya le Wong nggih ya. sak mikir-mikir nggih wonten kan tiang-tiang sing maring nggih. Nggih napa ngertos tiang pating telempek ngeten kok mboten Wong nggih sak mikir. Niki sadene ibuke nggih, oh nggih. Usahane. Usahane ibu. Ibu kalih anu Mas Slamet kalih Mbak anu Niku nggih ponakan. ponakan nggih. Mbak, iki nderek ibuke. Derek sing niku Ngapunten Ibu nyun sewu berarti socane ngenten iki dari Pinarak mriki? nggih. Niki lho Bu. Nggih, niki lho lahir sedaya nggih. Ya Allah Bu. Dados nggih dados open-openan wit lahir ngantos sakniki. Niki malah serat kurang pemikirane. Nggih. Istilahnya kayak berkebutuhan khusus kayak intan Nah. kayak intan kelompok Nggih. Spesial nggih. intan Nggih intan, Dik intan intan. ngerti intan le sing mau tak jak rene mau Nggih ngaten niki. Dan jenengan kok ngadep mawon Mbak. Anu menjawab dingleni kok. Sampun, sampun. untung iki kayak Mbak Kani kayak Mas Slamet iki kan cedhak karo sedulur sing baik ngono lho Nggih. padha saling ngopeni ngono tosan Nggih maringi maem nggih pundi sing enten. Wong sedereke sedaya nggih ngenten niki entene. mugi nggih rezekine jenengan paringi lancar Amin. Ya Ya Allah. Amin. Ya Allah. Gede-gede diparingi Dijabah sehat. karo Gusti Allah. Amin. kula nyate gak iso ngomong apa-apa. Nggih, wong Mbak Endah kan cerita nek ibu telepon nangis ngoten. Dipikir Mbak Endah ibu dawa napa pripun ngoten ternyata. Entene nggih ngenten niki. Nang Sampeyan Mbak Tata yo nek ngerti Mas Slamet, ngerti Mbak Kani ora salah sasaran. nggih Tepat sampeyan. saestu. Tepat Niki wong sasaran tenan. nate nggih tiyang enten maringi bantu-bantuan ngoten niku nggih. Kula daftarke mboten nate angsal derene pun sak kakak kalih niki. Oh, mboten nate Nggih angsal. mboten saestu. Mergine satu kakak nggih. Nggih memang Kalau ngapunten, ibu. nek ngapunten Aturane kan ngoten. Kan aturane kan pemerintah ngoten derek kakane niki sing pikantuk mungkin satu kakak mungkin mungkin nek ngoten. semisal Mas Slamet Satu kakak sendiri. tetep diusahakan. Nggih. Tapi nek kasus Mbak Kani niki kan setunggal kakak piyambakan gitu. Nggih piyambak. Oh, berarti asal dari pemerintah. Sampun angsal. Alhamdulillah. Oh, bukan nih piyambakan gitu. Piyambakan. Iya Mbak. Rumah itu loh Mbak sing depan itu loh. Oh, iya depan mobil nggih. Oh, ini. Kani nggih nae Mbak Kani nggih nae sing nek nabrak-nabrak. Iki sing Mas Slamet.
Saking Mbak Endah. Nggih, nyuwun sewu. Monggo. Tuliran belum monggo. Dedek, mriko. Kok dedek pasti mantap. Wong teng dalem iki ambak kok dedek. Mbak Nih, salam. Dina ini juga sakit stroke Mbak, sudah 5 tahun. Oh alah, anak sing kiri mawon nggih. Oh ya Allah. Pun gasal tahun ya, Mbak. Oh gangsal tahun. Tapi niki nggih men saged dianuke nggih. Pun alhamdulillah nggih. Pokoknya tinggi manas, tinggi gerak ngoten nggih Bu. Kandhane Mbak Jess sampun ngerti ngene iki wis gak iso. Iki guys, ini kita arah ke rumahnya Mbak Kani. Niki mobilnya anu nggih tanggi. Oh saudara. Sing diceluk Bu Mantri mangga. Niki mari mak menika. Lu berarti sare piyambak teng mriki. Mboten, yen dalu mboten. Hari ini. Tenggene sederek kula sing kene Budhe sare ini. Yen yo Siang kula teng mriki. yen siang teng mriki. Siang Mbak sendirian. Niki guys, kalau siang nggih mboten enten pun. Ibu wis gak enek. Nggih. Oh, mriki riyen di nyun sewu di tinggal napa bapak ibu ya suwa pinten. Yen bapake niku mumpun enten sedasa taun menawi nggih. Yen ibuke nembe bakal nyewu ndek kene. Nembe nyewu. Nggih. Sebelumnya berarti tinggal kali ibu Kali ibuke teng mriki. Nggih. Bertingkat teng mriki nggih. Nggih. Mboten napa-napa kula mlebet. Boten. Amin nggih. Nggih. Kula nggih ngoten niku. Nggih, sami mawon. di sini Bayu udah pun kertas. Nggih enten besene mungkin yen boten mungkin biyen mungkin pawon Mbak mungkin selama ibuke masih ada mungkin kene iki pawon ya mungkin ya. Nggih. Pawon kene iki kamar mandi Mbak mungkin iya memang kene iki kamar mandi. Nggih kamar mandi Bu. Terus niki riyen mungkin pawon. Mungkin kene pawon soalnya apa tipe-tipe ireng ngene iki kan paling riyen niki pawon. Pas enten Ibu El marhum nggih. Terus sakniki kan mboten nate disobot tiyang nggih. dinggo ada kayu. Nggih ada kayu. Siang film mriki. Oh nek siang triem mriki. Dalu nderek kula. Yen dalu nderek film niki. Mulai bulet kula niku Ya kula tengoknya tadi krek mboten gadah tempat tidur. Nggih. kula iki paling make. Ente yak sedak kula mungkin Celak. nggih. Nggih. Badhe teng kamar mandi. Kamar mandi nggih enten nggih kula. Nggih, nek dalu Mas Dalu sare teng ngene bulet. turu-turu dingklek lah Kados Mbak Kani ngoten niku kan mriki mboten ngertos kan segala tempat pun diapalke nggih Nggih, alit nggih. nggih iki engko arah ke sana Nggih. berapa langkah ini pintu mengke ajeng tenggene jenengan seumpama ke kiri berapa langkah ngantos Nggih. apal piyambak ngoten nggih Bu nggih. Diapalno Mbak. Wong betelae. Nggih. Tapi nggih mboten nate teng pundi-pundi nggih. Blas. Teng griya mawon. Ya niki tesih saged dugi ajengan nyateng dulu. Lama selamat tak kayak pundi-pundi. Saged Berarti. dugi ngadriya gedhe niku. Oh. Ya niki blas. derek pakane Kula aja mendhet napa lah teng mriku-mriku. Terus niki kan tesih serati gede-gede. Oh, Mboten gede. nggih ya niku belas. Oh. Wonten nggih mboten nak. Berarti niki pandangannya tesih wonten ngoten. Nggih, kecil-kecil Agak ngaten. takut. Nggih. Nggih. Tapi di anu terus aja. Normal, mireng. normal. Pendengarannya Normal. normal. Sedaya normal pendengarane. Yuswa pinten ya Mas Slamet? Nyun sewu. Nggih enten 36 menawi kelahiran. Sinten sing Yosua sinten? Selamat, Mbak. Menawi kelahiran 87. Nek Mbak jenengan Kula sekawan. Nggih mboten ngertos niki kelahirannya. Padahal nggih 40-an nggih paling. langkung. Nggih. indah. Iya. Mbak Indah, ngertos Mbak Indah. Indah wis duwe anak. Sampun nggih. Nah iki tahun ndek biyen tau dikede indah kae ndek biyen dhisik cilik tau Mbak Ya Allah, karo Mbak Indah. Kemutan Mas Slamet.
Kemutan Mbak Indah. Nggih, nate ketemu Mbak Indah. Masa. Diparingi napa nih kok kalih Mbak Indah? Duwe. Nggih tumbas napa? Gitu Mbak. Tuh. Remen bakso. Nggih, Mas Slamet remen bakso. Mbak Indah mboten saged nderek amargi gadah Punya adik kecil nggih. Kapan-kapan nek seumpamane Mbak Indah insyaallah main mriki nggih. Griyane nggih ngeten iki. Sami, niki bersih lho. Bu, griyane bersih. Iki jenengan nggih nyapu ki Mbak ngoten. Nggih, Mbak. Sesek ki Mbak boleh. Nggih nyuci kambang. Oh nggih nyuci ki Mbak. Nggih. Diapalke nggih Bu Nggih. tempat iki centelan iki engko apa. Niki nggih nyaten. Nggih, nggih. Diraba-raba ngoten niku. Jemur. Masya Allah guys, walaupun di dunia tidak bisa melihat, Gitu. tapi nanti di Insya sana, Allah. Insyaallah. ya nggih, insya Allah. Ibunya terong-terong. Bet alit. Mengkane tanda awake dhewe kudu bersyukur. Bersyukur. Alhamdulillah. Alhamdulillah saged. Kadang kula nggih ngeten iki. Alhamdulillah sehat. Sehat Mbak Tani. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Ning salate nggih rajin. Masya Allah. Salate rajin tuku salate niku bener tuku mboten kan sing trimo Sing Gusti. penting sampun niate kelawan nggih. Sing penting ki Sing ambek kuwas. udah niat. Salat. Nggih. Tapi poso penting nama itu cuma ngotin. Nggih Oh, mboten nanti. nek Ah, mireng azan mantap. Nggih. Mireng azan nggih langsung. Oh langsung. Nggih mantap. Keadaan kula nggih ngeten iki. Mireng azan langsung. Nggih derek siam dinten nggih derek. Oh jenengan siam niki nggih. Ya alhamdulillah. Masya Allah. Podo Mbak, Mas Slamet iki. Mas Slamet nggih siam, Mas Slamet. Masa. Iya, puasa. Masya Allah. Ya Allah, Intan ini sampai nangis tekan Keterbatasan seperti ini masih luar biasa, tidak menghalangi untuk ibadah, untuk selalu ingat karo Gusti Allah ya toh, Dok. Masya Allah, apapun keadaannya harus selalu. Aku ngantek kadang isin lho Mbak nek ngene iki. Mereka rajin sekali. Kadang awake dhewe krungu adzan alang kosek ah. Kadang Kosek pikiran ngeten nggih. nggih nek kula kan alang kosek ijen ndelok film India, tapi ibaratnya ngoten nggih. Ngoten niku Kula mboten isin saged walaupun Jawa-Jawa nggih kula tekati. Iya, alhamdulillah ya Allah, Mbak. Iya napa nang musala? Teng mriki. Oh, selate teng mriki. Teng mbayang ngoten niku. Oh niku. Dan niku hajatan cemawis teng mriku. Nggih, nggih. Kisah jadahe ning kene, Mbak. Dan niku hajatan kula. Tempat tidure nggih Ya bersih. Allah, Ngoten Mbak. niku. Dinggeni ki Mbak. Mboten nate ya. Bocah Ki ambek cilik iki. mboten Gosek. ambak Nggih, nggih. Ingkung ibadah Mbak Kani ya Allah. Muga-muga nganterke sampean ning surga ya, Mbak ya. Tidak diberikan dosa lewat mata, guys. Kita diberi mata ndeloke sing ora karuan. Iya. Delok mobil legend sing apa didelok. Ngoten niku Mbak. Nangis Mbak Tata pemirsa. Iki lho Mbak Tata Janeta sing kuat. Wanita kuat ngantek iso nangis bayangno. Delok. Kula ki Mbak coke mireng nggih napa nggih. Biasa wanita brambang. Nggih. Sing Wanita didengarkan radio, guys. Hiburannya Radio, radio. hiburannya radio. Hiburannya radio. Nek kita hampir lho. Lho Mbak Kani iki delok anune radio. Nek ngrasakno kadang awake dhewe mati lampu dulu, ono Wis ki bingung sambat. bingung. Suwambet terus Mbak karo Mas Slamet iki bendina mati ngrasakno mati lampu. Seumur hidup. Lah nggih, ya Allah, ya Allah. Tanpa untuk kita harus tetap bersyukur. Bersyukur Mbak Tata, Mbak. Gampang, Mbak. Nggih. Kados Intan Mboten pun purun. Intan nggih, Nggih mboten purun. Lawa-lawa mboten purun ki Mbake. Oh, alah. Sego kali sambel Nggih. Bu. Remene bakso nggih, Mas. Iya le. Soale Mbak Yun aku tak Anjir. jualano bakso ya. Asa disambel. Nggih Mbak Yin sehat terus. Amin, suwun pantungane. Tinggal niku senenge lain-lain. Nggih. Nek jenengan remene napa? Jenengan apa Mbak Kani? Roti, oh nggih, bisa tak kembali roti. Kula betake roti. Mboten apa-apa. Siang
Nggih kapan-kapan kula tak nggih puter ate sahur. Namung ngunjuk ngoten. Roti Roma Klopo niku. Oh, ngoten niku roti Roma. Terus kalih toyo. Oh nggih, nggih wau teng bingkisan nggih wonten Nggih. rotine ya, Bu. Nggih kersane dienggo cemilan Mbak Kani. Nggih wau kula ngertos. Oh, rotine roti sing bentuk kering ngoten niku Nggih. remene. Oh, Nggih roti pisan kering pisan ngoten ngoten. biskuit berarti. Biskuit. Regal biskuit Mas Slamet bakso. Ya Allah, Bu, matur suwun nggih Bu jenengan dititipi maksudnya lare-lare surga ngoten iki. Iki budhe-budhe paringi sehat. Amin, rabbal alamin. Ya Allah. Kalau Kalau doane dijabah karo Gusti Amin. Allah. Ya mriki pas geblake ibuke kula ngeten. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah nggih Mbak Cemah Desi. kliwon, Teh. Nggih, geblake cemah kliwon. Jenengan kok nggih ngertos niki kok Hitungane normal. Ngitungnya di Lah nek niki hitungane kurang. Nek niki kurang. Pemikirannya kurang. Masya Allah. Nek niku dinten lengkap. Kadang Jemah pas wagil, Nggih. wagil ngertos. boten keng dienggo ini. Sami niku Nggih. jenenge tantrum bule. Lah, Sampun nggih. tantrum muring-muring ngoten niku Nggih. mboten karepe dhewe atine lerep, nggih Nggih. tesih ngamuk kados Nggih. Intan. Niki nggih. Oh, sami mang mandi. Kados Intan nggih ngoten, kados seumpama Intan ngamuk ngoten niku kula nengke riyen saanune wis ndang mandi. Mungkin nek ngertos toya suwenenge ra kaprah teng jeding nggih. Kula langsung Nggih. lungguh, kula dem-dem Nggih. ngoten nggih langsung mboten muring-muring. Dia namung mama ini iki kan Nggih. mama. Ditilar meninggal niku usia pinten Bu niku Mas Slamet? Niki tesik cilik kok. Oh, Tesik umur Tasik kita. Pakane nambah tasik cilik iki, tasik bayi. Mboten ngertos bapake niki malah. Tesik bayi. Pakne matine teng Jakarta kan. Berarti anak tunggal sedanten. Hah? Mas Slamet anak tunggal. Nggih. Mbak Sami Ani juga anak tunggal. Tunggal. Oh, anak tunggal. Nggih. Anak tunggal, anak Anak tunggal. tunggal. Bapak ibu wis kapundhut kabeh. Nggih. kula yatim piatu. Nggih, nggih. Lho, Sami memang niki. bapak ini Mbak Jes niki nggih. Mbak Jessica niki nggih nangis. Tak usah tengok nangis. Sami Sami iki Mbak Jes nggih yatim piatu Rene ya? Rene. Rene Mas lho. gantian sana. Iki Mbak Jessica yo yo wis bentar kono Mbak Kani. Ini Mbak Jes sampe njenengan iki nggih Kula nggih yatim. Iya iya Mbak. yatim piatu. Kami jenengan luar biasa. Duh. Ada yuswa biasa terus pundi. Luar biasa maksudnya hebat ngoten lho Mbak Kani. Jenengan hebat hebat. Alhamdulillah. Jenengan nggih Iso salate njalani kenceng urip kaya ngene ngono. Sangat ikhlas ngoten lho nggih. Kula kula banyak kula belajar ngeten nggih kalih jenengan ngenten iki kula nggih banyak bersyukur. Nek kula lemari ngablak ngoten kula mboten lawange. Ora sakane lho niki. Ngono dianggap luar biasa, Dek. Sing luar biasa napa? Semangate. Semangatnya sampean Mbak luar biasa niku jenengane kuat hebat ngoten lho. Ora angger wong iso kaya sampean Nggih, diparingi kuwate, ujian ngoten lho, ngoten Mbak. iki. Tahan sampai yuswa sak menten terus dengan semuanya jenengan Kula syukuri gedepe nggih hormati. dinginane niku bulan Januari. Oh, Baru Kak, baru 40 tahun. 40 tahun, Masya Allah. Untuk kita semua pokoknya banyak bersyukur. Bersyukur. Paduka niku nek badhe kiriman keng mriku nggo ke ambakan ke ambake. Kenteng Ke ambak. Lan Nggih, iki nggih. pengen ngegleh tunggal mangkok. Kadang kula anguk keng jaba. Nggih, Bule. Ya Allah. Bule. Saling nyemangati nggih Bule jenengan sak seret niki sedulur kabeh saling nyemangati. Iki sami Mbak niki Mbak Jes nggih piyambakan teng griya nggih. Sami kabeh jenengan, sami mawon. Kita nggih kiamban negeri yo. Nggih. Bapak ibu nggih sampun Nggih. meninggal. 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 Ibu nggih sampun. Sami kali Nggih. yatim piatu. Nggih sami. Teng griya nggih piye. Di balik Mbak Kani dan Mas Slamet yang hebat ada Bude dan Buleknya yang Bude dan Bule yang sangat luar baik. biasa. Lajeng terus putih melek. Nggih mboten tega. Nggih. Nggih, Pon. Arep protes yo gak iso guys. Nggak bisa request ya, Kak? Yang Yang penting- request. Yang penting itu adalah rasa syukur. Apapun keadaan kita sekarang diberi Allah, kita syukuri, kita nikmati dan kita jalani. Semua pasti ada hikmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ada hikmah yang luar biasa di balik ini. Amin. Alhamdulillah. Jika kita menjalannya dengan ikhlas, pokoknya bersyukur apapun itu semua nikmat kok. Allah terasa ringan, insya Allah. Merasa liyane
Nggih biasa mawon tapi makin teng akhirat wo jenengan Luar dapat istana luar biasa. biasa. Amin. Gusti Allah nggih. Alhamdulillah. Nggih. Jalane mawon nggih. Nggih, gunane naudzubillah min dzalik. Pun Mbak Itu 20. kita ini karena hujan gerimis kan kita enten acara teng Merah. nggih teng merah nggih kula mbok ngapunten mboten saged Dangu nggih insyaallah kapan-kapan Sing ombake Nggih. Niki Niki saking silaturahmi. Jeung riyo nek eling kula nggih mriki. Nggih, insyaallah. Nggih. Niki saking Bule, nggih. saupami kula sering seruntal-suntul mriki ampun bosen nggih, Bule. Alhamdulillah ponakan kula diperhatiin. Nggih. Bersyukur banget iki ponakan kula tesih enten sing merhatiin. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Ya sudah Ya, guys, guys, gitu kita aja. pamit. Kita Nggih, monggo, Mbak. Nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun nggih Mbak nggih, kula Mbak pamit Kani, nggih. semangat ya, Nggih. Mbak. Semangat sampai ketemu lagi. Nggih, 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 matur nuwun, nggih, matur nuwun. Monggo Mas Slamet sehat nggih. Sehat nggih. Amin. Monggo.